Gelang kalung? Wah, nek gelang kalung ki Kondo Arum ki sedekah bisa. Gelang kalung Slendro. Nah, iki. Gelang kalung. Ya, nganggo tayuban. Aku wis entak, Mas. Versi tayub apa versi dangdut? Apa versi koplo? Sak metune jarene mau sak metune. Arep kuwi ape? Ya wes. Ayo. Mangga gelang kalung. Ya, buka celok. Tayuban, Bob. Nalika nanti saklawase kampungku merah janji pengen urip barengan ben dina aku karoso apa pancen selera ora rasa. Kesukaan kita asprit acing kowe iku lho ketok ngelengake wae anjen koyo sepi kok aduh waduh go mbah yo rawuh nggih Pak Naryo Mbah yo sekalian iki kok jidore nganggur ora dikuproki Pak yo ora kene dulur kula nang kok anu apa mbak anu ora dijak lamel njuk ketok bisa. Hah? Mbak siapa? Mbak siapa? Mengko tak iling-ilingi.
Agak dani suwe rak tau kumpul karo presiden presiden iki. Ayo jelas ya Pak sapa sik. Engko ta sik. Kesuwen kesuwen. Ayo. Kilang kalang dadi saksi. Mbok seramu. Bangkit kejar, ah ada ngeleng. Eh gampangnya Mbak Ane. Aku nganti aku ngeleng-ngeleng kok. Isi so? Isi. Oh isi. Tak kira, biasanya Ane ku nganunan. Nganunan dia? Kok so nganunan ini? Layu. Nek kurang jelas. Kok Ane maksudnya? Oh ngono tak. Nek kurang jelas gak enak, aku nanya Pak Jokowi. Ayo, aja ngajan. Neno neng. Kilang kalang dadi saksi.